Sing penting leren suwe kan ora masalah tekan sore. Lah iku 10 menit nek iku ana acara balon d'Or. Bar kuwi bar gak apa-apa. Ah sing komputer nantang Mbah Galuh maju wis tak siapke sake kandel. Bar iki njaluk katresnan langsung disambung. Ya toh, Mas? Oke. Oke, baik. Monggo. Sabda pandita ratu mring sliramu dadya titianku yo mugi Gusti nglelani tresnaku bakal dina ayo bunder ayo yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku opo sliramu ra krasa aku kudu sambak karo sapa. Wah, kalung pancen oke. Bakalong pancen oke. Oke. Oke apa ora? Pancen oke. Keluaran suwi gak apa-apa. Wong iki anu wis gak entuk apa-apa kowe engko warunga. Sing jek entuk apa-apa telu iki karo papat kae. Kae ra semangat. Kowe tak utang ya, Duk. Yo. Wes ngene iki ra semangat lah ora entuk apa-apa. Meneng iki rahasia umum. Rahasia Mbah Galung. Wong bunder aku dipameri aku. Loro ati aku. Iso diteruske loro ati pegel aku. Aja lali pawer